لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا بالقران اماما وبمحمد نبيا ورسولا. ربي زدني علما وارزقني فهما. امين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan ayat 113. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala syai'in wa hum yatluna al-kitab kadzalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Wa qalat lan ngucap sapa al yahudu wong Yahudi, laisat ora ana sapa an-nasara wong Nasrani iku ala syai'in ing ngatasi bener. Wa qalat lan ngucap sapa an-nasara wong Nasrani, laisat ora ana sapa al-yahudu wong Yahudi iku ala syai'in ing ngatasi bener. Wa hum hale utawi Yahudi lan Nasara iku yatslunal kitab, iku yatsluna padha maca sapa Yahudi lan Nasara al-kitab ing kitab. Kadzalika kaya mengkono-mengkono pengucap kang wis kasebut, kala ngucap sapa alladzina wong akeh la ya'lamuna kang ora ngerti sapa alladzina misla qaulihim ing umpamane pengucape Yahudi lan Nasara. Fallahu mangka utai Gusti Allah iku yahkumu ngukumi sapa Allah bainaum ing dalem antarane menungso kabeh yaumul kiamat besok ing dalem dina kiamat fima ing dalem barang kanu kang ana sapa menungso kabeh fihi ing dalem iku yakhtalifuna padha persulayan kabeh. Ayat nomor 113. Orang-orang Yahudi berkata, agama Nasrani itu tidak benar. Di agama Nasrani itu salah. Dan orang-orang Nasrani juga begitu, mengatakan bahwa agama Yahudi itu juga salah. Padahal mereka itu membaca Alkitab, membaca kitab suci mereka. Begitu juga orang-orang yang tidak mengerti juga mengatakan seperti itu. Maksudnya penganut-penganutnya Yahudi dan Nasrani juga bilang seperti itu tadi, kalau katanya orang Yahudi agama Nasrani salah, katanya orang Nasrani agama Yahudi salah. Orang yang tidak tahu pun ikut-ikutan akhirnya. Maka Allah akan menghukumi di antara mereka besok di hari kiamat tentang apa-apa yang mereka perselisihkan. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati 'adzabun 'adzim. Wa man lan utawi sapa iku azlamu luwih ngani ngoyo mimman tinimbang saking wong mana akan nyegah sapa man masajidallahi ing pira-pira masjid Allah ayyul karo ing yen to ditutur fiha ing dalem masjid apa ismuhu asmane Allah wasa'alan tumindak sapa man fi kharabiha ing dalem ngrusak masjid ulaika utawi mengkono-mengkono man iku makana ora ana iku lahum tetep keduwe man apa ayadkhuluha yen to mlebu sapa ulaik ing masjid illa khaifina angin kejaba padha wedi kabeh lahum iku tetep keduwe ulaik fid dunya ing dalem dunya khizyun utawi ino walahum lan iku keduwe ulaik fil akhirati ing dalem akhirat azabun utawi siksa azimun kang agung. Tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang mencegah
asmanya Allah itu disebut di dalam masjid-masjid dan merobohkan kehormatan masjid. Jadi tidak boleh zikir di masjid, itu termasuk zalim. Mereka itulah harus diperangi sampai mereka itu tidak ada rasa aman, yaitu takut terus karena diperangi. Bagi mereka di dunia itu kehinaan dan di dalam akhirat besok siksa yang sangat agung. Jadi ini perintah dilarang menghalang-halangi orang yang menyebut Allah, termasuk contohnya di dalam masjid-masjid. Tuh. Dilarang menghalangi orang yang ingat kepada Allah. Kalau menghalangi harus diperangi sampai mereka itu tidak ada rasa aman. Jadi sampai mereka itu ketakutan. Walillahil masyriq wal maghrib fa inama tuwallu fasamma wajhullah innallaha wasi'un 'alim. Walillahi lan iku kagungane Allah taala dewi al masyriqu utawi wetan wal maghribu lan kulon. Fa inama tuwallu mongko ing dalem endi panggonan madhep sapa sira kabeh fasamma mongko iku ing dalem kono-kono wajhullahi utawi kiblate Gusti Allah. Innallaha sa'temene Gusti Allah iku wasi'un zat kang jembar kanugrahane alimun tur zat kang mudane. Kepunyaan Allah apa yang ada di timur dan di barat, maka kamu menghadapkan wajahmu di mana saja, yang penting itu menuruti perintah Allah dan disitulah ada kiblatnya Allah. Sesungguhnya Allah itu maha luas anugerahnya dan maha mengetahui. Ayat ini turun pada waktu Nabi Muhammad disuruh pindah kiblat, yaitu pertamanya dari Mekah mana Ka'bah, terus suruh menghadap Baitul Maqdis yang ada di Palestina itu. Maka sama orang-orang kafir digojlok, masa kiblat kok pindah-pindah. Terus oleh Allah diturunkan ayat ini. Wa qalu takhadallahu waladan subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir ittakhadha agawe sapa Allah Gusti Allah waladan ing anak. Subhanahu maha suci Gusti Allah. Ballahu balik iku kagungane Allah taala ma utai barang fis samawati kang tetep ing dalam langit wal ardi lan bumi. Kulun utawi sekabehane perkara lahu maring Allah iku qanituna padha tunduk kabeh. Orang-orang kafir sama mengucapkan bahwa Allah itu mempunyai anak. Padahal maha suci Allah. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Justru malah kepunyaan Allah itu apa-apa yang ada di langit dan di bumi semua tunduk kepadanya. Badi'us samawati wal ardi wa idza qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Badi'us samawati utawi Gusti Allah iku kang agawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa idza qadha lan nalikane ngersakake agawe sapa Allah amron ing perkara suwiji fa innama yaqulu angin pestine ngendika sapa Allah lahu maring amr kun ana sapa sira fayakunu mongko ana apa amr. Allah yang membikin langit 7 dan bumi, dan ketika dia berhendak kepada sesuatu maka dia cukup mengatakan kun itu adalah, maka ada. Jadi apa-apa yang ditunjuk oleh Allah kun maka fayakun. Wujudlah kun, wujudlah fayakun mongko wujud, maka langsung wujud.
Wa qala alladziina laa ya'lamuuna laulaa yukallimuna Allahu aw ta'tiina aayah kadzaalika qaala alladziina min qablihim misla qawlihim tashabahat quluubuhum qad bayyana al-aayaati liqaumin yuqinuun. Wa qala lan ngucap sapa alladziina wong akeh ngucape la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa alladziina ngucape laula yukallimuna krana apa to kok ora ngendika ing kita sapa Allah Gusti Allah au ta'tina utawa kok ora tumeka ing kita apa ayatun ayat. Kadzalika kaya mengkono-mengkono kang tinutur iku kala ngucap sapa alladzina wong akeh min qablihim saking sadurunge kufar Mekah misla qaulihim ing umpamane pangucape kufar Mekah tasyabahat cecaruban apa qulubuhum pira-pira atine alladzina lan kufar Mekah. Qad bayyana teman-teman mertelake sapa ingsun al ayati ing pira-pira ayat liqaumin kanggo kaum yuqinuna kang padha iman sapa kaum kabeh. Jadi orang-orang yang tidak mengerti, tidak paham ini kufar Mekah bilangnya begini kepada Nabi Muhammad, mengapa Allah itu tidak berfirman kepada kita atau mendatangkan ayat-ayat kepada kita bahwa engkau itu adalah utusan, gitu intinya gitu. Begitulah omongan orang-orang sebelum mereka juga persis seperti itu. Hati mereka itu serupa, sedangkan Allah udah menerangkan ayat-ayatnya untuk kaum yang meyakinkan, untuk kaum yang mau berpikir. Jadi Allah itu sudah menjelaskan, udah memberi mukjizat kepada para rasul, tanda-tandanya udah jelas. Tapi ya karena orang itu udah wataknya udah kayak gitu, udah nggak mau beriman, ya tetap aja nggak mau beriman walaupun udah ada tanda-tanda yang jelas. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhiran wa la tus'alu an ashabil jahim. Inna sak temen ingsun iku arsalnaka ngutus sapa ingsun ing sira Muhammad bil haqqi kelawan sak beneri basyiran hali dadi bebungah wa nadhiran lan meden-medeni wala tus'alu lan ora ditakoni sapa sira an ashabil jahimi saking wong kang anduweni bagian neraka jahim. Karena Kanjeng Nabi agak susah hatinya karena sangat berengkelnya kaum kufar Mekah itu, maka Allah berfirman kepada Nabi biar hatinya agak agak enak gitu. Dawuhnya Allah, sesungguhnya aku mengutusmu itu dengan hak, dengan benar, untuk memberi berita gembira kepada orang-orang yang mau nurut, mau taat, dan untuk mengancam neraka kepada orang-orang yang membangkang. Dan kamu tidak ditanya, tidak diberi tanggung jawab untuk orang-orang yang bagiannya memang neraka jahim. Jadi Nabi Muhammad itu tidak menanggung. Kalau nggak mau ya udah, itu aja. Jadi tugasnya Nabi itu cuman tabligh, memberi berita gembira kepada orang-orang yang mau iman, yang mau taat kepada Nabi Muhammad dan Allah, dan memberi ancaman kepada orang-orang yang durhaka, yang tidak mau taat. وَلَن تَرْضَىٰ عَنكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Walang tardolan ora podo ridho atine, ora bakal seneng atine angka saking sira Muhammad sapa al Yahudi wong Yahudi, walan Nasara lan ora podo seneng sapa wong Nasrani, wong Nasara.
hatta tattabi'a sehingga anderek sapa sira millatahum ing agamane Yahudi lan Nasara. Qul dawa sira Muhammad, inna hudallahi sak temene pituduhe Allah, huwa ya pituduh iku al huda, pituduh kang sejati. Wala ini taba'ata lan lamun manut sapa sira ahwa'ahum ing kekarepane Yahudi lan Nasara ba'dal ladzi ja'aka ing dalem sausit nekani ing sira tumeka ing sira minal ilmi nyatane saking ilmu malaka mongko ora ana iku keduwe sira minallahi saking Gusti Allah miwaliyin utawi kekasih wala nasirin lan ora ana kang nulungi. Ini Nabi Muhammad didhawuhi oleh Allah. Orang-orang Yahudi itu tidak akan ridho kepadamu. Begitu juga orang-orang Nasrani tidak akan ridho kepadamu sampai engkau mau ikut agamanya, ikut agama mereka. Katakanlah begini, sesungguhnya petunjuknya Allah ini adalah petunjuk yang sejati, yaitu agama Islam. Kalau engkau menurut mau ikut hawa nafsu mereka setelah datang kepadamu ilmu-ilmu, keterangan-keterangan, maka tidak ada yang bisa menjadi kekasih dan penolong kecuali Allah. Jadi intinya ayat ini enggak boleh ikut-ikut orang Yahudi dan orang Nasrani, walaupun mereka itu tidak ridho kalau kita umat muslim itu tidak mau masuk ke situ. Jadi mereka ridho kalau umat Islam itu masuk ke agama mereka. Tapi oleh Allah disuruh menjawab itu inna hudallahi wal huda. Ya, yang benar ya Islam ini. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Alladzina utai wong akeh atainahum kang wis paring sapa ingsun ing ladzina alkitaba ing kitab iku yatlunahu padha maca sapa ladzina ing kitab haq wa tilawatih kelawan sejatine maca. Ulaika utai mengkono ladzina iku yu'minuna padha iman sapa ladzina bihi kelawan kitab. Wa may yakfur sing sapa wonge kufur padha ngufuri bihi kelawan kitab faulaika mongko utai mengkono man hum ya ulaik iku al khosiruna pira-pira wong kang padha rugi kabeh. Ya ini ada orang-orang dari golongan Yahudi dan Nasrani itu yang iman kepada kitab mereka dan akhirnya itu memeluk agama Islam. Nah, orang-orang yang telah kami beri kitab dan membacanya dengan sungguh-sungguh, nah mereka itulah orang-orang yang beriman. Barang siapa yang tidak mau beriman, yaitu kufur, maka mereka lah orang yang merugi. Ini ada rombongan orang ahli kitab dulu itu datang kepada Nabi, langsung ingin masuk Islam. Karena dia membaca kitab sucinya itu sungguh-sungguh. Jadi di situ kan ada bahwa besok ada Nabi akhir zaman yang disuruh mengimani. Nah itu orang-orang itu langsung beriman. Nah, itulah orang-orang yang ahli kitab yang sungguh-sungguh. Ya bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum anni faddaltukum 'alal 'alamin. Ya bani Israil hi kaum bani Israil ulkuru ilinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun allati an'amtu kang wis paring nikmat sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh wa anni lan setune ingsun iku faddaltukum ngutamaake sapa ingsun ing sira kabeh alal alamin ngalahake ing atase sekabehane wong alam. Dan ingatlah kepada nikmat-nikmat yang
Ini kata Allah ini. Dan ingatlah, hai Bani Israel, ingatlah kepada nikmat-nikmatku yang telah kuberikan kepadamu. Dan sesungguhnya aku itu mengutamakan kamu mengalahkan orang-orang ngalam semua. Jadi di waktu itu Allah itu mengutamakan kaum Bani Israel, memilih kaum Bani Israel mengalahkan semua alam, semua orang-orang di zaman itu. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينشرون واتقوا lan wedya sira kabeh yauman ing dina la tajzi kang ora bisa menehi pergantian apa nafsun awa-awaan an nafsin saking awa-awan liya syai'an ing suwiji-wiji wala yuqbalulan ora diterima minha saking nafsun apa adlun tebusan wala tangfa'uha lan ora manfaati ing nafsun apa syafaatun syafaat wala hum lan ora ana utawi nafsun iku yungsoruna ditulungi sapa nafsun. Takutlah besok di hari tidak ada pergantian azab, tidak diterima tebusan dan tidak ada syafaat-syafaat dan mereka tidak ada yang menolong. Itu adalah hari besok, hari pembalasan. Jadi syafaat tidak berguna, tebusan tidak berguna itu. Tapi besok kalau umat Islam ada spesialnya syafaatnya Nabi Muhammad SAW. Itu yang kita harapkan. Wa idz ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu 'ahdiz zalimin. Wa idz ibtala lan ilinga nalikane nyoba Ibrahim ing Nabi Ibrahim sapa rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim bikalimatin kelawan pira-pira dawuh fa'atammahunna mongko nyempurnaake sapa Ibrahim ing kalimat qala dawuh sapa Allah inni satuna ingsun iku ja'iluka andadake sapa ingsun ing sira linnasi maring manungsa imaman ing dadi kepala. Qala matur sapa Nabi Ibrahim wa min dzurriyyati lan sebagian saking anak putu kula. Qala dawuh sapa Allah layanalu ora mengkoleh apa ahdi janji ingsun azzalimina ing pira-pira wong kang padha zalim kabeh. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim diberi beberapa kalimat, dicoba beberapa kalimat, maka dia menyempurnakan. Ini disuruh ibadah di Ka'bah, tawaf termasuk itu kan. Terus Allah dawuh sesungguhnya aku akan menjadikanmu imamnya manusia. Nah, ini Nabi Ibrahim termasuk jadi bapak tauhid. Bapak tauhid Nabi Ibrahim jadi imamnya tauhid yaitu Nabi Ibrahim. Terus dawuhnya Nabi Ibrahim dan termasuk anak cucuku juga kalau bisa engkau jadikan imam juga. Terus dawuhnya Allah janjiku tidak mengenai orang-orang yang zalim. Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahhira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. Wa idh ja'alna lan ilinga nalikane ndadekake sapa ingsun al-baita ing bait panggonan ziarah masabatan ing dadi nggon bali linnasi maring menungsa wa amnan lan aman sentosa wattakhidzu lan padha gawe ya sira kabeh mim maqami Ibrahim saking maqam Ibrahim musollan ing dadi panggonane salat wa ahidna lan wus janji sapa ingsun
ila Ibrahim marik Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail ang tahira yaiku nucekno to sira loro baiti ing Ka'bah ingsun litaifina kanggo wong kang tawaf kabeh wal akifina lan wong padha iktikaf kabeh warrukai lan wong kang padha rukuk kabeh as-sujudi kang padha sujud kabeh. Dan ingatlah ketika kami menjadikan Baitullah itu tempatnya berkumpul para manusia semua dan tempat yang aman, itu termasuk negara yang aman itu. Dan bikinlah makam Ibrahim itu tempat sholat. Jadi kalau setelah tawaf, setelah ikhram di situ disunahkan sholat sunnah di makam Ibrahim. Di makam Ibrahim di situ ada batu hijau itu yang dari surga. Itu kan ada Hajar Aswad dan makam Ibrahim ada batunya hijau itu yang batu yakut itu dari surga. Nah di situ. Dan kami menjanji kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail untuk mensucikan rumahku, maksudnya Baitullah Ka'bah itu, untuk orang-orang yang beribadah, orang-orang yang iktikaf, orang-orang yang sholat. Jadi khusus untuk orang-orang yang beribadah itu. Wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adzabin nar wa bi'sal masir. Wa il qala lan ilingo nalikane matur sapa Ibrahim Nabi Ibrahim mature ngene, Rabbi duh pangeran kula ij'al mungkin dadosaken panjenengan hadza ing iki panggonan baladan ing negara aminan kang sentosa warzuq lan mugi paring rezeki panjenengan ahlahu ing ahline balad minas samarati saking pira-pira woh-wohan man ing wong amanah iman sapa man minhum saking ahlu billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan kelawan dina akhir. Kala ngendika sapa Allah wa man lan utawi wong kafaro kang padha kafir sapa man fa umatti'uhu mongko paring enak sapa ingsun ing man kafaro qalilan kelawan sithik summa attarhu mongko nuli anjeblosake sapa ingsun ing man kafaro ila azabin nari maring siksa neraka. Wabi salan Allah banget apa al-masyiru nggon bali. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim berdoa kepada Tuhannya, wahai Tuhanku, jadikanlah negara ini negara yang aman dan berilah rezeki kepada ahli-ahlinya atau penduduk-penduduknya dari buah-buahan, yaitu orang-orang yang beriman terhadap Allah dan hari akhir. Jadi doa ini khusus orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir disuruh Nabi Ibrahim minta kepada Allah suruh memberi rezeki buah-buahan, suruh mengamankan negaranya. Itu pada waktu Nabi Ibrahim ke Mekah pertama kali. Jadi belum ada penduduk, belum ada rumah, belum ada apa-apa. Nah, ditempatkan di situ Siti Hajar sama Nabi Ismail dan berdoalah itu tadi. Akhirnya doanya Nabi Ibrahim dikabulkan sampai sekarang ya, negaranya aman, melimpah rezekinya, melimpah semuanya. Itu doanya Nabi Ibrahim. Terus daulahnya Allah tadi, bukan hanya orang-orang yang beriman kepadaku dan hari akhir, tapi orang-orang yang kufur akan kuberi keenaan sebentar. Kemudian besok akan kumasukkan ke dalam siksa neraka. Dan siksa neraka itulah tempat tinggal yang paling
jelek. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa idh yarfa'u lan ilingon nalikane andhurake sapa Ibrahim Nabi Ibrahim al-qawaida ing pira-pira pandemen pondasi minal baiti saking Ka'bah wa Ismail lan Nabi Ismail. Ketika Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail mendirikan pondasi Ka'bah, mereka berdua itu berdoa. Doanya gini. Ya Allah, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Rabbana do pangeran kita taqabbal mugi nerima panjenengan minna saking kita. Innaka setuhne panjenengan antangge panjenengan iku as-sami'u zat kang midanget al-alim tur zat kang mudaneni. Berdoanya, wahai Tuhanku, semoga Engkau menerima kami, sesungguhnya Engkau itu Maha mendengar dan Maha mengetahui. Minta diterima ibadahnya. Begini juga doanya terusnya. Rabbana do pangeran kula waj'alna lan mugi ndadosaken panjenengan ing kita muslimaini ing tunduk karone laka maring panjenengan wa min dzurriyyati lan mugi ndadosaken panjenengan saking tedak turun kita umatan ing umat muslimatan kang tunduk laka maring panjenengan. Wa arina lan mugi nyumerapaken panjenengan ing kita manasikana ing pinten-pinten ibadah kita. Wa tub lan mugi paring tobat panjenengan alaina ing atase kita. Innaka setune panjenengan antanggih panjenengan iku at-tawwabu zat kang akeh paring tobate ar-rahim tur zat kang welas. Terusnya doanya, wahai Tuhan kami, jadikanlah kami berdua orang-orang yang tunduk kepadamu, dan dari zuriyah-zuriyah kami juga umat yang tunduk kepadamu. Dan ajarilah kami ibadah kepadamu, dan berilah tobat kepada kami. Sesungguhnya Engkau zat yang maha penerima tobat dan zat yang maha asih. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal 'azizul hakim. Rabbana duh pangeran kula wab'ats lan mugi ngutus panjenengan fihim ing dalem kaum ing dalem antarane kita, maksudnya ini rasulan ing rasul minhum saking zuriyatina yatlu kang padha maca sapa rasul alaihim ing ngatasi zuriyatina ayatika ing pinten-pinten ayat panjenengan wa yu'allimuhum lan padha mulang sapa rasul ing zuriyatina alkitab ing kitab wal hikmata lan ing hikmah wa yuzakkihim lan bersihake sapa rasul ing zuriyatina innaka setune panjenengan anta nggih panjenengan iku al azizu zat kang menang al hakim tur zat kang wicaksana. Ini terusnya doanya Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ketika bangun Ka'bah. Wahai Tuhan kami, utuslah kepada zuriyah-zuriyah kami rasul atau utusan yang mereka itu membacakan ayat-ayat-Mu dan mengajarkan kitab-kitab dan hikmah, dan yang bisa menyucikan hati zuriyah-zuriyah itu. Sesungguhnya Engkau maha bijaksana dan maha menang. Itu jadi doanya Nabi Ibrahim, termasuk minta kepada Allah untuk zuriyah-zuriyahnya itu diutus para rasul yang di situ itu membacakan kitab-kitabnya dan hikmah dan membersihkan jiwa mereka, ayat-ayatnya termasuk. Nah, itu rasul itu kalau di sini termasuk pewaris para nabi itu kan yang diwaris ilmunya. Itu kalau di desa-desa ya ada orang yang mengajarkan agama, itu termasuk utusan-utusan Tuhan untuk mengajarkan
kitab-kitab dan ayat-ayat serta hikmah-hikmahnya Allah. Terusnya ayat 130. Wa man yarghabu 'an millati Ibrahim illa man safiya nafsah wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas sholihin. Waman yarghabulan ora geding amillati Ibrahim saking agamane Nabi Ibrahim ilaman kejaba wong safiha kang bodho sapa man nafsahu ing awake man walaqad istofainahu lan yakti temen wis milih sapa ingsun ing Nabi Ibrahim fid dunya ing dalam donya wa innahu lan satune Nabi Ibrahim fil akhirati ing dalam akhirat iku laminas sholihina yakti golongane wong kang padha saleh kabeh. Dan barang siapa yang benci terhadap agamanya Nabi Ibrahim, maka dia itu sangat bodoh sekali. Dan sungguh kami telah memilih Nabi Ibrahim di dunia, kami pilih sebagai pilihan kami, termasuk dijuluki Khalilullah, kekasih Allah. Dan besok di akhirat Nabi Ibrahim termasuk golongan orang-orang yang soleh. Itu idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Idh qala ilinga nalikane ngendika sapa ingsun, ngendika lahu maring Nabi Ibrahim sapa rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim. Ngendikane piye? Aslim, tunduk sapa sira. Qala matur sapa Nabi Ibrahim, aslamtu tunduk sapa ingsun li rabbil alamina maring pangerane wong ngalam kabeh. Dan ingatlah ketika aku berfirman kepada Nabi Ibrahim. Jadi Tuhannya berfirman kepada Nabi Ibrahim, maksudnya Allah berfirman kepada Nabi Ibrahim, berfirmannya gini, tunduklah kamu wahai Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim menjawab, aku tunduk kepada Tuhan semua alam. Ini membuktikan bahwa Nabi Ibrahim termasuk orang-orang yang Islam, orang-orang yang tunduk. Kalau dulu itu agamanya agama tauhid. Kalau agama Islam kan baru dibawa Nabi ini. Kalau dulu zaman Mbah Nabi Ibrahim itu bapak tauhid, namanya bapak tauhid. Jadi yang dibawa Nabi Ibrahim agama tauhid. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya innallaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa wassalan masyiyat biha kelawan agamane Nabi Ibrahim sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim banihi ing putra wayahe Nabi Ibrahim wa Yaqubulan Nabi Yakub ya baniyah anak ingsun innallaha sak temen Gusti Allah iku istofa wis milih sapa Allah lakum marang sira kabeh adina ing agama fala tamutunna mongko aja mati sapa sira kabeh illa wa antum kejaba utawi sira kabeh iku muslimuna wong kang padha Islam kabeh, wong kang padha tunduk kabeh. Dan ingatlah ketika Mbah Nabi Ibrahim berwasiat kepada anak-anaknya dan Nabi Yakub pun berwasiat kepada anak-anaknya. Wasiatnya begini, wahai anakku, sesungguhnya Allah itu telah memilih kepadamu, memilih untukmu agama, maka agama Islam, maksudnya agamanya Nabi Ibrahim, maka kamu jangan mati-mati kecuali kamu itu beragama Islam, kecuali kamu itu tunduk kepada Allah, agamanya Nabi Ibrahim.
Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Am kuntum ana ta utawi sira kabeh iku syuhada'a padha hadir kabeh ilhadoro nalikane nekani Yaqub ing Nabi Yaqub apa al mautu pati ilqala nalikane dawuh sapa Nabi Yaqub libanihi maring putrane Nabi Yaqub ma utawi apa iku tak buduna nyembah sapa sira kabeh mimba di saking sakwuse ingsun. Qalu mongko padha matur sapa banihi nak kudu nyembah kula ilahaka ing pangerane panjenengan wa ilaha aba ikalan ing pangerane pira-pira bapak panjenengan Ibrahim ya kuwi Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq ilahan rupane pangeran kang siji ngijeni wahidan ngijeni wa nahnu utawi ingsun kabeh lahu maring Allah iku muslimuna wong kang padha tunduk kabeh. Apakah engkau semua itu tidak menyaksikan menghadiri Nabi Yakub pada waktu Nabi Yakub mau meninggal, ketika Nabi Yakub berwasiat kepada anaknya, wasiatnya begini, apa yang engkau sembah setelah ketiadaanku besok. Itu wasiat Nabi Ibrahim kepada anaknya. Terus anaknya menjawab, kita menyembah kepada Tuhan engkau dan Tuhannya bapak-bapak engkau, yaitu Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dan Nabi Ishak, yaitu Tuhan yang satu, dan kita semua kepada Allah itu tunduk semua. Jadi yang dibahas Nabi Yakub sebelum meninggal itu bukan apa-apa. Yang dibahas kepada Nabi Yakub adalah bagaimana tingkahnya anak-anaknya setelah ditinggalkan mereka. Nabi Yakub itu urusan agamanya bagaimana, apakah masih menyembah Allah atau tidak. Tapi anaknya dengan tegas bahwa kita akan menyembah Allah dan kepadanya kita akan tunduk. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini saja yang terakhir, yaitu tadi ayat 133 yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Fanfa'na bi barakatihim wa atinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni istauda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tansanihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.